Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala ala mu'tidil juti wal kiram. Wanba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikami wa barik wa sallam. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adhim amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ro'ani wa amanabi, summa tuba liman lam yaroni wa amanabi. Wata tengajungi pun para alim, para ulama, para kiai, para habaib, sesepuh lan bini sepuh, tokoh masyarakat, berbasari meriki, ingkang kaulo taktimi, Al-Habib Umar, Al-Habib Syafiq, ingkang kau lo muliakan Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Amir Sujati, lan sedoyo poro kiai, poro ustad, ustadah, ibu nyai ingkang sampun rawuh boten ngira-ngira setaktim sam'an wa ta'atan kula, dateng sedoyo poro kiai, poro ustad, ustadah, tokoh masyarakat ingkang sampun rawuh boten kula sebat setunggal-setunggal nanging sareng-sareng nyuwun donga kanthi ikhlas ridho. Mugi-mugi para kiai, para ustadz, tokoh masyarakat berbasari mriki sami dipun paringi tawil umurona. Amin. Rezeki berkah barokah, selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma. Aparatur pemerintah, HKBP Polri, Bapak Lurah beserta dengan staf-stafnya, RT RW, protokol kesehatan, hingga insyaallah kula taati sedaya peraturanipun. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiin nahdiat, ansor fatayat, ibnu IPBNU, jajaran banser, otonom NU, sedoyo kemawon ingkang kawula mulyaken. Seluruh jajaran kru panitia penyelenggara acara Hari Besar Islam Maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi panitia penyelenggara dipun paringi berkah barokah. Dongakaken sing nom murung payung bojo cepet payung bojo. Muga-muga sing lanang oleh bojo ayu, sing wadon oleh bojo ganteng, anake wong suki, anak siji-sijine, wong tuane wis tua, rai warisan. Ingkang kawula hormati selaku kru empat mata, empat mata ning tukang syuting lan kru sound system, kula yakin dari awal sampai akhir langsung hormati sound system bungeh. Kulo nek pengajian sound system mesti tak hormati sebab kuatir bukan ora dihormati dipateni langgah suarane ya Bu. Mulane dongakaken muga-muga tukang sound system masuk surga bersama dengan sound-soundnya sekali. Sadiringe kula matur napa ingkang berekulaturi dumateng awak kula panjenengan sedaya. Monggo saringan muji lan muji syukur kadirat Allah ilahi rabbi bi kauli alhamdulillah. Wonten sebatan dalu punika kula panjenengan sedaya tasih paringan nikmat iman Islam jasmani rohani. Sehingga sakit sarang-sarang dukini pengawasan, mugi-mugi pengawasan dalupunika sakit bektau manfaat fitini wa dunia wal akhirah. Allahumma salawat soho salamipun Allah kehatur mateng baginda Rasul ingkang kulok panjenengan sedaya tiga-tiga syafaat, syafaatipun Kanjeng Nabi, syafaat dunia, syafaat akhirat. Allahumma. Hadirin kakung putra, kakung putri, remaja-remaji ingkang kula tresnani, maaf yang berbicara belum tentu lebih baik daripada yang mendengar. Saya Khazinatul Asrar, insan yang dhaif naib, penuh dengan noda dan dosa, tapi mugi-mugi wonten manfaat. Allahumma subhanallah purbasari niki acarane maulid nggih. Alhamdulillah wonten ing majelis zikir nggih Wahdatul Qulub niki acarane maulid, tulisane maulid. Ana sing ngomong maulid, ana sing ngomong maulud, ana sing ngomong muludan. Sing bener ndi Pak Kyai? Bener kabeh. Maulid merayakan hari kelahiran. Maulud merayakan bayi yang dilahirkan. Siapa yang dilahirkan?
Beliau adalah sosok nabi, sosok rasul yang hebat, yang mulia, dimuliakan oleh Allah. Sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau luar biasa. Sehingga saking mulianya beliau, yang sampean gabe dinten niki pada geroyo-royo kados niki, walaupun udan kaya apa tetap gelem tekah. Alhamdulillah. Tekto ngagaken sing pada gelem tekah Maulid, nyong sampean kabe bakal termasuk wong sing beruntung. Jenengan yakin mboten? Nek jenengan yakin sing lagi ngomong belajar hakul yakin. Sebab jare Kanjeng Nabi kados pundi? Tuba liman ro'ani wa amana bi tuba liman ro'ani wa amana bi summa tuba liman lam yarani wa amana bi. Alhamdulillah. Jare Kanjeng Nabi, beruntung orang yang melihat aku dan dia iman kepadaku, tapi amat sangat beruntung orang yang tidak bisa melihat aku tapi dia iman kepadaku. Nyata fakta warga masyarakat Purbasari orang tahu merujuti Kanjeng Nabi gaya apa, modele gaya apa, tapi pada gelem ngadakaken maulid, berarti nyong sampean kabeh termasuk golongan wong sing beruntung. Allahumma, kira-kira anggar kon milih untung secuil karo untung gede pilih pundi? Wis katon raine murka kabeh. Untung gede Pak Kiai, bukan sampean jaluk untung gede, jawabnya gampang, urunannya sing gede. Lah wong kadang maulid urunannya pecitit kayak temblek darah, ya Allah. Giliran maksiat pecotot kayak temblek entok, jaluk untung gede. Tapi keprimen Pak Kiai nyatanya lagi maulid kayak gini, sementing urunan sul-sul Pak Kiai. Mau ngikiran alhamdulillah maulid bubar corona. Allahumma, ya Allah, si ar maulid sekarang sudah beda sama tahun-tahun kemarin. Ya Allah, gara-gara corona kayak gawe geger Gusti. Gusti nembur basari anak corona. Oh, negene ana ya Allah, jujur mawon teng surat dadi Tegal langga corona. Anane apa? Kopet sang alas. Bapak iki bisa ngomongnya kopet sang alas, ngamit nyuwun sewu wong kopet siji mambune baleng nemen banu sang alas kopet, ya Allah. Mulane saking mambune baleng sampean kon nganggo masker karena mambune baleng. Gara-gara maulid kayak kita gitu, ya Allah, jujur nyong sampean kabeh kudu syukur datang para kiai, para ulama, para habaib. Nyatane fakta nyong sampean kayak kiye yang berkeperjuangan para kiai, para ulama, kiai NU. Alhamdulillah. Aja ngilang-ilangna karo kiai NU sedulur, sedulur ana wong sing paling benci maring corona, sapa sing lagi ngomong. Bisane benci pakai jelas pengajian gagal kabeh. Sing nomor loro sapa Ustaz Kiai pada nek maring corona, bisane pada nek Pak Kiai jelas berkat ilang kabeh. Lho hajatan ora oli, duwe gawe ora oli, kumpul-kumpul ora oli, ya Allah berkat ilang kabeh yang corona li terus-terus iki tak jamin bojone Ustaz Kiai gering-gering yakin. Ya Allah, moga-moga corona hilang Allahumma. Aja ngilang-ilang nang Purbasari sampean ya tua gara-gara berkat. Si bisane Pak Kiai zaman bersyukur karo KNU aja ngilang-ilang nana weteng patang bulan ngapat berkat 7 bulan berkat lahir ya walimatul akeko berkat barang lahir bayine lanang ora suwi njaluk sunat walimatul khitan berkat barang disunati bocah cilik saiki ngerti ngomong kon patale tapa kon patale tapa kon patale tapa akhirnya nikah walimatul nikah berkat barde nikahnya langsung meteng dua anak siji berkat dua anak loro berkat dua anak telu berkat dua anak papat berkat dua anak lima berkat dua anak enam bapane mati berkat ayo nganti mitung dina berkat matang puluh dina berkat nganti mendak nyatus holo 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 berkat berkat terus berarti nyong sampean kabeh tua gara-gara berkat. Makanya Indonesia Raya perlu bikin departemen perberkatan. Nyata kok. Nah berkat kabeh kewau diwatosaken dateng Habib Syafiq sinten maulid burda sintu durur sinti waca ya solawat solawat berkat. Emang ana solawat berkat pakai nyata sampean mau sallallahu ala Muhammad yo badang gawani berkat wong siji gawani papat turae kanggo Pak Ustad warga ora mupakat sallallahu ala berkat. Alhamdulillah. Ya Allah, maulid di mana-mana sementing kumpulin nyong sampean kabeh muga-muga dadosaken taat dateng Allah, taat dateng Rasul. Allahumma alaika bintangku Allah,
alaika bintu'ati rasul, alaika bintangku Allah, alaika bintu'ati rasul, salatullah salamun. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatullah salamun. Ibu-ibu sekalian, hari ini pengajian, jangan sampai ditinggalkan, sebab ini kewajiban. Salatullah salamun. Ibu-ibu sekalian, hari ini mauludan, jangan lupa bawa makanan, ada pisang, ada rambutan. Salatullah salamun. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kumpul nyong sampean kabeh dinege, muga-muga doa dateng Allah, doa dateng Rasulullahumma. Subhanallah ya rabbana, hari ini kumpul nyong sampean kabeh warga masyarakat mriki. Nyata fakta nyong sampean kabeh ngrorot cinta maring Kanjeng Nabi, ora mungkin nyong sampean kabeh gelem lenggah teng mriki. Nganti jam 11 badan jagong, ana sing ngantuk, ana sing doer, ana sing pirang-pirang ya Allah. Tapi nyata baking senenge ya Allah, mudah-mudahan ini tempat jadi saksi nyong sampean kabeh diakuni umat Kanjeng Nabi. Allahumma subhanallah, kita harus bersyukur jadi umat Rasulullah. Wau dimaturakan Romo Kiai, coba kaya apa pada zaman itu ya Allah, betai kudu disyukuri katus pundi ya Allah. Dulu awal-awalnya wong nyembah kali Gusti Allah niku tesis secuil, dulu masih minoritas belum mayoritas. Dulu agama yang masih terkenal adalah apa? Jahiliyah. Jahiliyah ada dua, ada jahiliyah Romawi, ada jahiliyah Prancis. Jahiliyah Romawi dipimpin rajanya namanya Raja Nero. Pada saat itu pemimpinannya adalah sistemnya sistem gladiator. Gladiator niku nopo? Manungsa diadu karo menungsa. Angger menungsa kuat dadi raja, angger menungsa ora kuat maka manusia tidak ada gunanya. Nasib-nasibe wong wadon kaya kerupuk. Gusti, Gusti. Zaman jahiliyah kaya apa ya Allah, Kanjeng Nabi nemoni zaman singkat osniku ya Allah. Wong Mekah di sini wong rewel-rewel nemen, ana wong sing paling benci maring Kanjeng Nabi siapa? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sofyan, Abu Gosok, ini kanjeng-kanjeng. Kaya apa Kanjeng Nabi pada saat itu? Islam masih minoritas, wong nyembah pada saat itu aneh-aneh pak. Ana sing nyembah kepada rembulan, ana sing nyembah kepada bintang, ana sing nyembah karo matahari. Bahkan ana sing beruh apa disembah. Bahkan ana sing pengangguran maaf anane kayu diukir, dibikin patung, dikasih nama Lata Uzza, dijejer-jejer pinggir Ka'bah. Mereka sistematiknya penyembahannya beda-beda. Ana sing nyembah nganggo geni, nganggo kayu disogrok-sogrok maring dhuwur ya ana.
Ana sing nembahi modele karo tembangan Yana, Hum Walihum, Brah Gedabrah, Ya Hambedah, Nyanya Nyanya Nyanya, Ya Hambedah, Nyanya Nyanya Nyanya, Nyinyunyi, Nyinyunyi pada saat itu. Tapi tetap Kanjeng Nabi luar biasa. Kayak apa beliau punya satu senjata yang paling hebat. Napa senjatanya Kanjeng Nabi? Akhlakul Karimah. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi lahirnya di Nanesen. Tanggalnya 12 Rabiul. Dijuluki tahunnya tahun gak? Kanjeng Nabi lahir sesudah subuh. Fajar Sotik niku pas metu srengenge. Babale cai gantos mriange apa wafate Kanjeng Nabi di Nanesen. Tanggalnya 12 Rabiul. Wafate Kanjeng Nabi sesudah wayah duha. Duhur. Saiki ganti mriange Kanjeng Nabi dinane Rebo akhirnya bulan Sofar, mulane wong Jawa enggak wis silsilah Rebo Wekasan. Mangerti ini Rebo Wekasan, Rebo Wekasan tok ora paham. Kanjeng Nabi niku mriyang-mriyange napa teng kitab diterangaken wong papat panas kabeh dadi siji kaya apa. Sehingga beliau pas wayah subuh beliau ajal badhe dicabut napa? Pas wayah subuh niku beliau badhe salat boten kiat lantas digantosi sinten Sayyidina Abu Bakar. Mulane Kanjeng Nabi lenggah niku nate salat kali lenggah. Mergo napa Kanjeng Nabi pas lagi gerah. Mulane amin nyuwun sewu dan yang sampean kabeh paham. Oh dibaturakan Romo Kiai betapa hebatnya perjuangan Kanjeng Nabi. Ya Allah, mulane kula pentitip pesen datang warga Masal Purbasari, bukan sampean lagi stres tekah maulid, bukan sampean lagi pusing masalah duit tekah maulid, bukan sampean lagi meriang tekah maulid. Pak Kiai wong meriang kon teka, kudu teka bisane Pak Kiai, sebab anggere wong meriang teka kok balik waras. Allahumma bisane pakai matur kados niki jenengan kemudan Imam Abi Syaid Al-Busyiri niku pun dicetak dateng Allah maaf pada saat niku nopo kena penyakit-penyakit nopo stroke mlaku pe mboten saged mati kabeh awak. Tapi beliau saking cintani maring Kanjeng Nabi bikin Qasidatul Burdah, beliau dibaca di samping Rasulullah. Ternyata beliau selesai baca langsung sehat wal afiat. Mulane sing lagi mriyang tekah maulid dibaca ya Bu Burdah ya Bu ya. Amin tadakuri jironi bidin salami masata dam'an zaram bimukladin bidami am ghabban diri khumin tilkau ikan dimadin wa awmadul barku fi dolmai min idomi famali aynaika in kul takfufa gamata wa mali kolbika in kul tasda bika bagimi ayak sabung sobu'an al khubba mun kadimu mabayna mun sajimin min huwa mutorimi laulaga walam turik tamana la tolali wala arik talidi kribani wal alami fa kaifa tunkiru khuban ba'da ma syahidat bihi alaika udulu dam'i wa sagomi na'am saran taifu mana fa farokoni wal khubu yang taridu ladati bil alami ya la'imin fil hawa la'udri matirotan mini ilaika walam stadalam dalumi wal habibul latif turja syafa'atuhu likulli hawlil minal awali muktahimi da'ilallahi fal mustamsiku nabihi mustamsiku nabi hamil khairi mufazimi apal buatan ya apal orang apal ngerong noli ganjaran. Allahumma mulanya sing siapa sembadan beri yang balik pada sehat. Allahumma mulanya kaya gula niku modalnya burdah pak gula pun mangat pengajian keselai kaya apa maca burdah nang mobil yang dilalam merasa sehat. Mulanya dongane nyong bendina ngawan bengi kurtel utok sehat waras barangnya akas wis terutok niku dongaku mulanya zaman kita sadar ya Allah sampean kumpulin dalu niki moga-moga termasuk orang yang cinta kepada Kanjeng Nabi sebab niku termasuk bukti autentik tandanya apa orang taat datang Kanjeng Nabi. Allahumma taat datang Allah nglakoni amaliah perbuatan nopo salat limang waktune jaman akhir sedulur masjid apik-apik musala apik-apik sing sembayang langka. Mulane tak pikir-pikir pada beke ya wong gawe keranda mayit iya gawe katil pada gelem gawur gelem numpaki pak. Zaman akhir niki mulane nyong sampean kabeh sadar ya Allah. Di saat nyong sampean kabeh amale dipurbagakan nyata fakta wong Purbasari sing ora bisa maca kitab sing ora bisa maca Quran wong sing buta huruf ae tetep telingaken salat dateng Allah. Buktine apa yo sampean diwe sing arane rambut, rambut diwe sing arane tuma. Tuma ku artine apa eling karo waktu 5 duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Adine tuma arane kor. Kor si artine apa koreksi dirimu sendiri. Kon badang ngoreksi dosane dhewek aja seneng ngoreksi dosane wong liya. Adine kor
perkarane lingsa. Lingsa si artine apa? Eling karo sing kuasa. Bisane sampean apal Pak Kyai, ya wong nyong biasa petan. Oh, sampean dejak anda mencicil kaya ora percaya lho. Mulane sampean kudu dengar alunan adzan maring masjid musala sebagai bukti ketaatan Allahumma. Nyong sampean kabeh berasa cinta luar biasa, nyata fakta. Nyong sampean kabeh taate nopo? Sampean jagong nang kene karena cinta maring Kanjeng. Coba esuk-esuk wis bubar pengajian ana sing gelem jagong nang kene dhewekan wala. Dari ini wong kentir anyar-anyar. Tapi karena cinta maring Kanjeng Nabi luar biasa. Alhamdulillah. Iya kanda cinta siapa sing ora seneng tai kambing rasa coklat kok. Kemutan pora yuk bu, kemutan pora zaman biyen kaya apa ya Allah. Karo bapane sing saiki dadi lanang duwe putu pirang-pirang ya Allah. Kemil lagi seneng-senengan ya Allah. Nang sawahan jago nganti bokonge teles ngaper ora kerasa. Barang balik jibule kedik, jibule cangkrangan kabeh ya Allah. Karena apa yang di sampingnya adalah orang yang dicintainya. Alhamdulillah. Mulane nyong sampean kabeh sadar, gelem kaya iki merga napa? Nyong sampean kabeh cinta maring Kanjeng. Iyo, berdoa bareng-bareng ya Allah, anger gelem maca salat luar biasa, tapi jujur Kiai Ustaz para habaib, nyong maulid saya kira dan izin. Bisane izin Pak Kiai, masjid musala sing nguasai wong wadon-wadon kabeh. Embulanange bener maring ndi? Kulo pengausan kadang gleser bar maghrib wis mangkat ya Allah. Masjid musala klengkengan wadon kabeh. Apa maring fatayat muslimat ya Allah, suarane lenjen-lenjen nemen ya Allah. Suarane wong wadon bleketrek-bleketrek nemen anger maca berjanji ya Allah. Jare aku jujur yo sampean lenje ya oleh tapi anger maca berjanji ilat terus ditok-tok kena. Nyong ayo bangkan nemen nyong pernah burung waktu macam berjanji bisa lain jenama. Bismillahirrahmanirrahim. Jannah tu mana ibu ngasih tu lima yang salim, lima yang salim, lima yang balik kali. Hamdan yang lain nabi sebenda tilale. Alia nanti ale. Lima ya Allah. Macam berjanji tak balakan. Ngaku wong NU tak balakan. Macam berjanji apa lorona kuping enak. Macam berjanji orang apa belkak belkuk kayak speaker bodol. Coba macam berjanji bismillahirrahmanirrahim wa ma tu'ifan ya dawu sifan falam yuhsinu bil ijabati gira wa rabbi shufa wa la bidama zabuhu bi alsinatin badia wa ramahu bil khajarati hatta khutibat bidimain ala summa kan sallallahu alaihi wasallam ila makata khazinan fa salaku malakul jibali fi laki aliyata bil asbiya fa qala inni arju an yukhrijallahu min aslabihim man yatawalla atirillahu man yamrahul karim bi arfin zati min salati wa tasim Allahumma salli wa sallim wa barik kali walali kleser maning ibu atun bismillahirrahmanirrahim sama wa usriya bi ruhi wa jazadiyatu min al masjidil haram min al masjidil haram min al masjid lang suwari abil qudsi alhamdulillah Allah nikmat Gusti perjanjian ya Bu ya alhamdulillah wong nyata wong Purbasari cangkem wis bengur Bekasi maca selawat ya yo ya alhamdulillah izin sholawat ziar sholawat di mana-mana sampai saya kanger sama nama kota pun ikut bersholawat yakin Purbasari bersholawat kabeh bersholawat bersholawat ya Allah bendera dah cunga-cungakan ya Allah nyawangnya seneng nemen saya ki zaman wis luar biasa alhamdulillah biyen ta wong krungu sholawatan sote ngerana wong tua gendong anak ya sholawatan biyen Allah salam biyen kayak aku. Tapi nyong pernah lewat mene wong tuwa gendong anak malah ora selawat malah nembang blik dudu tong. Atong dudu blik mendelik dudu wong disangka sendal bolong. Ya Allah. Selawat ya Bu ya. Khot Anwarul Yaan. Sedajan atine primen nyong sampean sampe sementing bihormat datang Kanjeng Nabi. Allahumma. Dawa cendek ora digawe ya ora kaiki wong selawat beda karo Quran. Wong selawat kepenak nemen ya Allah. Niku sing pertama tandanya apa? Al-khauf karena cinta. Allahumma. Yang kedua taat niku tandane napa? Al-khauf. Nyong zaman kabeh taat datang Allah, taat datang Rasul karena apa? Wedi maring adabe Gusti. Saiki maaf sing wedi sapa, Pak? Ngamburane adab di mana-mana geger pertama tsunami ya Allah Aceh. Siapa yang bisa saiki jeblug maning ya Allah lumpur lapindo. Siapa kemarin dipanggilkan arsitek dari Amerika bahkan Australia nanti saiki ora bisa bendung malah semakin rajalela lumpur lapindo bisa ngatasi kene pikir lapindo rung lap telu lap papat lap pitu lap lapan nyong ya aku
Dilanjut jeblok maning, ya Allah Lombok, ratusan orang meninggal dunia di Lombok, kenapa? Tsunami. Ya Allah, kene bagi Lombok, urung mengkreng, urung cengis, urung bawang, urung terasi, urung uyah. Dilanjut Palu, ratusan orang meninggal dunia di Palu, kena tsunami, kene bagi Palu, urung martel, urung hammer, urung cengkrong, urung arit, urung pacul, ya Allah. Salai siapa pakai salai nyong zaman gabe. Quran menjawab toharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kenapa manusianya belum bisa liudikohum? Niki sing terjadi pak. Dewi nikmat pada kufur nikmat koni pada pada sungkan ge wong saiki. Ya Allah, ya Allah, kaya ngawi bangkat dong. Karena wau maturakan romo kiai ngerti umat di Kanjeng Nabi diwe sing terakhir karena nopo ngerti Kanjeng Nabi paham teman umat nyong cilik-cilik gering-gering ireng-ireng wis kaya kuwi sungkanan kabeh sing maune salat 50 dadi 5 waktu bae pada sungkan ya Allah mulane nyong sampean kabeh kudu sadar paham nemen Kanjeng Nabi umat nyong ketemu umat sing model kaya kiye wis kaya kuwi gering-gering king sungkanan maning urip maning ya Allah paham Kanjeng Nabi. Saya kisah menurut bersyukur primen. Mulanya di negeri tak cek rasa syukur datang Allah. Allahumma. Ya bukan gelem yuk. Sama nyota ngerganda syukur. Mari ngawakin nyong dewek. Sama gelem nuru ya syukur terserah. Nyota nyukuri terus ya Allah. Kusya Allah hebat nemen yakin. Gawe rambut pada berambutnya coba. Bisanya rambut alis sawit ben ajek baru gondrong-gondrong loh. Rambut dhuwur bisa dawa. Rambut jenggot dawa. Amo maning sing yom-yoman malah rambut orang kena yom. Tapi maaf rambut alis Said bin Gusti Allah ajek baru gondrong-gondrong disyukuri coba rambut alis gondrong sama napa mangkat pengajian kelalen orang nyukur mesti mlakune kaya iki yakin sumpah lupa rambut alis gejluk maning ngisor apa sampean duwe apa sing aranane mripat Gusti Allah gawe mripat hebat nemen ya Allah bisa merek bisa mendelik bisa turu bisa merem bisa ngantuk bisa segalanya coba mripat melek bae kaya mata iwak yakin ana abu ngarep Gus wasalam lubar meripat kecil mana mingzor ya Allah zaman tahu Gusti Allah gawe irung orang hebat mimen coba irung bisa ana loro ana sing pesek ana sing mancung disyukuri sing pesek padi-padi mati ne siwe ambekan irit Gusti Allah gawe irung bisa hebat nemen coba bolongane bisa madem mingzor apa ora hebat coba irung bolongane madem dhuwur ya Allah udan gede orang ngopayung kebek sampean lubar irung kejuluk maning ngisor untu Gusti Allah gawe untu bisa hebat teman awit ben ajek baro dawa-dawa ya Allah coba untu dawa kayak Dracula yakin maaf mulane kuku bisa dawa untu bisa dawa mulane nak ketokan kuku lah gak ketokan untu we. Iya ya Pak Kyai lubar untu seret maring kuping yo jawab jujur kuping lembek nopo kaku saman ngomong lembek berarti kayak kuping wedhus lembek nopo kaku saman ngomong kaku berarti kayak paralon kuping niku mboten lembek mboten kaku kuping niku elastis elastis niku nopo perpaduan bisa lembek bisa kaku subhanallah Gusti Allah gawe kuping hebat istimewa nyatanya apa dipulir nurut iki nurut subhanallah tapi nyor bisa bayang nah sama niku ngomong kuping kaku kaya paralon yakin wong berubah sehari kupingnya kaya seng ya Allah turu mesti duduk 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 yakin bantalnya bodol terus langsung bantalnya mambra-mambra terus uwek kapuke mesti mambra-mambra tapi nyoro bisa bayang nemaning zaman mikir ngomong kuping lembek ya Allah purbasari kupingnya lembek kayak nyerah-nyerah kayak kuping wedhus ya Allah cinta kuatir siji sama numpak motor li ngebut orang ngehelm si Allah ajja wa jalla bikin organ tubuh manusia luar biasa alhamdulillah mulane kon disyukuri dateng Gusti dalu niki kula dasukani donga burun mboten Bu donga niki benda sampean uripe kecukupan Bu nggih. Nanging dileng-eling nadane lagune cengkoke. Telu masalahe nadane lagune cengkoke. Masalahe mengko bareng-bareng mengko anger dhewekan metune sejen lonjoran kaya pring awas. Mulane dileng-eling nadane lagune Allah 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 Rabbuna Allah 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 Hasbuna Allah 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 Rabbuna
Allah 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 hasbuna Allah Allah robuna Gusti Allah pangerane nyong sampean kabeh Allah Allah hasbuna Gusti Allah dat sing nyukupi apa sih dadi penginane nyong sampean kabeh Allah punya dat kecukupan mulane sampean anger maca donga kuwi dilalah dicukupna kabeh Allahumma eleng-eleng Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna zarang-zarang Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna dewekan Allah Allah krungu nyongan mingi ngomong diapalaken lagune nadane cengkoke ayo dudu apa-apane Bu nyong kuatir siji bukan sampean balik maca kaya kowe engko metune ora apik nyong sing isin sing marahi sapa sih kaya kowe ya Allah Allah pertama sama Allah kedua beda pertama biasa kedua ngegas oh. Ya Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna Allah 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 rabbuna Allah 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 hasbuna zarak Allah Alhamdulillah. Pak Kyai pripun bintang boten kelebihan, boten kelalen pripun. Gampang. Ibu-ibu nggo balik pengajian mlaku alon-alon karo Allah, Allah. Allah, Allah. Rabbuna. Karo buang kudung. Allah, Allah. Kanti daster. Allah, Allah. Hasbuna. Esuk-esuk penliwat ya Allah berhasil dibeli lasa akan mengkotorannya karena apa ini beras Allah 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 Rabbuna berhasil Pak Pur untuk balangah karena mesusi Allah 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 Hasbuna Subhanallah karena goreng tempe Allah Allah
Alang rabona karo mbai alang alang azbona lanange nyomangan wis pirang-pirang ya Allah moler nemeni sambel karo nyambel alang alang rabona alhamdulillah. Adem kemutan maring Gusti. Balik pengajian belanange orang ngerti dunga sampean moro poyan langsung jaga. Weh! Kon mari iki sih. Bisa diwiriki balik. Allah Allah. Bisa ditomongi mana? Allah Allah. Rabbul. Tak aksisan kon. Allah Allah. Nyong yakin ora sidak. Paling lanange kedredhok kon kesambet ngendi yo. Sing penting ati serang maning Gusti. Wah nikmat kemutan Gusti Allah terus adem atine Allahumma. Mulane zaman kene nandane ya Allah, muga-muga bapak-bapak kabeh diparingi berkah barokah ya wayah. Kaya kula tepi-tepi saking surat dadi mriki Tegal ya Allah, macet total bau teng Dongkal gara-gara napa trik jempalit. Ya Allah, ngenteni suwe nemen nyong arti panitia penyelenggara kaya yang berjengkel kabeh maring nyong teh. Mari-mari telepon nyong ya paham. Wis kaya kuwi dilelah supire nyong mriyang maning ya Allah. Nyong nyupir dhewek pecicilan ya Allah. Barang anjung mene ya Allah, jebule apa bane sini sangit kabeh ya Allah, kampas iltek. Wis ora apa-apa sing penting anjung alhamdulillah. Mulane zaman sadel waktu kesempatan niki, nyong sampean kabeh ya Allah dina iki kumpul karo para habaib para kiai. Gunane apa? Sarang-sarang besok areng nyong sampean kabeh kali Kanjeng Nabi. Allahumma ya adem Pak ini maulid katus niki damai mulanya zaman akhir hati-hati ya Bu ya Purbasari cekal ahli sunnah wal jamanah dia Allahumma bisa nyomong aja gue aliran sesat lagi birang-birang Pak yakin ada si model usah harus ada bina-bina Gusti Allah Pak Gusti Allah mau ngerti si ngomong aja berarti wong sing baduk sini corotok Pak si bisa aneh si dia tidak paham ahli sunnah wal jamanah dia wong bicara masalah ahli sunnah berarti paham hakiki sunnah. Kalau hakiki sunnah ada tiga, ada sunnah kauliyah, sunnah fi'liyah, sunnah takririyah. Tapi jenisnya sunnah miliaran. Kalau hakiki sunnah ada kauliyah ucapan Kanjeng Nabi, sabdane Kanjeng Nabi, hadis Kanjeng Nabi, darane sunnah kauliyah. Sunnah fi'liyah melampaui Kanjeng Nabi, unggah-ungguh Kanjeng Nabi, anda pasori Kanjeng Nabi, melampaui Kanjeng Nabi, perilaku ni Kanjeng Nabi, niku disarani sunnah fi'liyah. Yang ketiga sunnah takririyah. Sing ucap duduk Kanjeng Nabi, sing lakoni juga duduk Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi demen, Kanjeng Nabi remen. Contoh, burdahan, maulidan, sing tuturon, berjanjinan, amaliyah-amaliyah NU, alhamdulillah. Mulane cekel gondeng sarung kiai NU kabeh ya Buya. Kiai NU kabeh Purbasari bahkan Balingga kabeh daerah mene nyong yakin angger kiai mesti sarungan kabeh. Alhamdulillah. Iya asli ustaz kiai mesti sarungan mesti. Ki sing lagi ngomong duduk ustaz duduk kiai wong biasa, mulane nganggone daster. Niki daster model anyar yuk. Iya. Angger kiai ustaz mesti sarungan kabeh sebab sarungan artine sarang burung. Sarungnya dibuka, burungnya mabur lagi. Ya Allah, nikmat ya Bu ya. Gondel sarungnya GIGNU ya Bu, bareng-bareng. Mulani nyong sampean ke belakang tenggeriki, gulung di samping golet berkah. Ya Allah, pengajian kayak kita menikmat, alhamdulillah. Tapi ya Allah, jujur Pak, di mana tempat saya pengajian, mesti tak bela wong lanang. Bisanya apa? Wong lanang yang dindi kadang kan apa? Paling minoritas Pak. Tegal Pemalang Brebes Indramayu Cirebon isine pengajian dikuasai wadon kabeh. Jamiahan apa wadon kabeh. Abremaning Purbasari mriki ya Allah isine wadon kabeh. Rutinan isine wadon kabeh. Senenan asa Cirebon anak misana Jumatan anak Senen ketemu isine jamiahan wadon kabeh. Seragam beda-beda isine warna uwaran pink warna coklat warna pink giliran Jumat warna ijo Fatihat Muslimat batik Senen ketemu Senen seragam kabeh utang kabeh. Wong lanang dengkuk-ngkuk nyaur utang tok. Maaf yo. Nyong ayake kana nyong jujur. Nyong anger pengajian mesti tak bela wong lanang, Pak. Dudu kana nyong sing ceramah wong lanang dudu. Karena nyong wani bela wong lanang berdasarkan bukti fakta survei membuktikan. Apa Pak Kyai, kowe dideleng yo aja jengkel. Weh, wong lanang tak gering-gering deleng.
Bisane wong lanang pada gering-gering, tekanan batin asline. Lah wong wadon purbasane ya Allah sing arep njuburi lemu-lemu kabeh iki. Ya Allah. Lore lemu pri lanange mangkat macul bojone umane nyetel TV lebabar, lebabur. Bisa kaya yam lehor nemen ya Allah. Wong lanang gering-gering ya Allah. Bisa ireng-ireng mesti. Untung nanti pada kuning ora kebersikatan ya. Wong wadon pintere kuwi hahaha dok kaya ku. Sabar ya Pak. Ya kene mbih sabar men ora sabar be bangka. Lora gering pri men kadang nang surat dadi nang Tegal ana wong lanang tangi turu digenyami bojone ya ana lho. Tangi turu nyawur kumpul bukan urung kumpul wis digenyami. Kowe mas sampean bejet tangi nyong nak mri sampean tangi nawa nang pete sundara napa sih mas nyong masak ya sarapan nyong bareng nyapu bareng kowe tel bareng bareng sampean nanti nyong bayar rong ember kae ngombe kesel-kesel iki anake tangi anake dusan anake dusan anake nyong tarana ke sekolah kae nyong balik maning awan maning apen masak maning kok sampean didolan mbek tangi-tangi awan gede dar gede lho la lho dolanane dara bae nak nyong maring sampean yakin lah wong lanang tangi turu dege ge pinter kae ketok ya Allah aku salah apa ya Allah. Akhirnya harusnya watung-watung barang watung meriang orang dokter orang nanggung ada rumah sakit 5 menit ibu sih mandek mati gue ya. Mulanya zaman melu normal suara apa bu jawab jujur zaman malas maring lanang zaman murah jujur yakin Allah lah yakin iya nyong percaya bes. Tapi nyong mentakon ya yo, bisane sampean nanggri lagi masak nang kompor gas ya. Bareng gase mati, jibule sing kon ganti gas mesti lanange sampean kudu sampean ayo. Jawabe wedi mok kan kejeblugan kae. Berarti anger lanange sing kejeblugan sampean hore kaya kowe. Kurang aja. Ya. Yakin wong lanang kerjane bahaya-bahaya nemen ya. Sing jeblug-jeblug kuwi kan wong lanang lho. Bisa kaya kowe nemen sih ya Allah ya wong wadon ki kudune sadar Pak Kyai lho ki acarane lagi maulid entah sampean paham kromatisnya kaya apa Kanjeng Nabi datang Aisyah kaya apa wong banyu siji barengan wong loro be pernah Kanjeng Nabi saking apane sampean diwari romantis karo sapa mbiyen lagi pengantene no nang dukun mantene kaya apa sih sampean suka ngondor be iya dukun mantene mbiyen kaya apa sampean yo bagaikan ratu dan raja duduk bersanding sendahuro mangan dulang-dulangan, nginum dulang-dulangan apa dulang nikmat. Alhamdulillah. Coba nyong pentakon karo sampean-sampean saiki gelem dulang lanang e. Ya ngandel iki. Ana sing jawab dulang yai, iya dulang sok tanger wis diimpus enggal mati kowe. Kayak kowe nemen ya. Ngon ben romantis tapi kayak ku. Keprimen sih sampean. Rasa wedine endi wong wadon ngertu dateng Allah, bagaimana caranya nyong sampean kabeh? Lah wong wadon dalan mlebu surgane loro tok kok taat ibadah taat suami surga. Allahumma. Lah ke wong wadon ora bisa taat. Sampean bersyukur dadi umat Kanjeng Nabi. Bisane pakai matur kados niku. Kemien wong wadon nasibe kaya kerupuk kaya apa? Maaf lagi zaman jahiliyah anger kerupuk kaya si anak mriyik dipangan anger mlempem dibuang klepataken. Buru wong wadon maaf, si perawan digarap wis ora perawan klepataken pinggir sawah. Mulane sampean bersyukur saiki dadi umatipun Kanjeng Nabi diangkat derajat istimewa wong wadon. Nyata wong wadon paling dominan. Nyata wong wadon paling diangkat dibanding apa orang laki-laki. Bukti orang percaya sampean wong wadon orang diangkat hebat primen dadikan nama kota. Nyatane apa? Ada ibu kota Jakarta, langkah bapak kota Jakarta. Ayo. Wong wadon diangkat deng maaf Quran 30 juz ada surat An-Nisa langkah surat Ar-Rijal. Orang hebat primen wong wadon. Diangkat maning jeng wong wadon dadi pahlawan R.A. Kartini anak langkah R.A. Kartono kowe. Apa ora hebat wong wadon? Saman kudu sadar ini pria tipe pelawalan beda saman saja. Iya ya Pak Kyai. Iya. Giliran sampean maring kota coba jenengan mesti ada gedung-gedung pertemuan mesti ada namanya gedung Dharma Wanita langkah gedung Dharma wong lanang wong wadon kabeh mesti giliran wong lanang kalahan buktine kalahan sampean maring bakul jamu mesti ana jamu kuat pria langkah jamu kuat wanita kowe ya kan berarti wong lanang kalahan
Wes, mulane maaf. Bukti hebat maning, wong wadon bisa nglairna ustaz, wong wadon bisa nglairna kiai, wong wadon bisa nglairna pejabat, wong wadon bisa nglairna menteri, wong wadon bisa nglairna presiden, wong wadon bisa nglairna para sahabat Nabi, wong wadon bisa nglairna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Mulane takakoni, nyong kemlitak-mlitak kaya metune sing wong wadon. Jujur ngomong apa nane. Tapi wong wadon sing soleh. Soleh. Lha kuwi sampean kurhae tok. Dadi ne mambune jengkol ya. Lha kuwi dadi wong wadon sing soleh aku angel. Iya ya Pak Kyai. Wong ngene kok balik muntir kuping primen. Iya. Nyong ta yakin mulai saiki yakin. Sing biasa maring wong lanang mendelik-mendelik anane maulid iki nyong ora pen mendelik yakin. Yakin, sumpah nyong tak pernah yakin nyong isin maring kiye kaos. Lah kaya kuwe dadi maulid dadi bener e Allahumma. Iya amin ta gampang. Sing angelke nglakoni. Kadang pengajian modele kurang aman amin aman amin aman. Engko balik lakone badeg bae sing ora nduk ya. Iya ya Pak Kyai. Lah mulane mulai saiki ditata. Urip nang dunia kok ora sembarangan. Ad-dunya masyru'atul akhirah. Bagaimana nyong sampean kabeh dunia untuk menuju akhirat? Angger dunyane nyong sampean kaya besok akhirat kaya apa? Mulane maaf lewat kesempatan niki. Ya Allah ngrasakaken nyong sampean kabeh. Apalagi ini acaranya Maulid dan Haul para pahlawan. Bagaimana nyong sampean kabeh dinengki? Pahlawan pada seneng kabeh, bahkan Kyai Ustaz Duriyah semua pada seneng. Buktinya apa? Warga masyarakat mriki nyong sampean kabeh termasuk orang yang ngerti terima kasih. Terima kasih ku apa? Luban terima yang ngasih. Ki ngeradana kholak kaya iki nyong wakin wani sumpah, wani busung sisan NU. Wong sing ora NU ora bakal ngadangna khol ora mungkin. Pengajian boro tau. Si pisan langgah kiyaine. Kiyaine NU gabe. Iya ya Pak Kyai. Lo nyata enggak sampean sadar ini tenyong sampean kabeh sadar. Bagaimana rasa khol ini dengan Maulid? Nyong sampean kabeh khol kaitannya dengan apa? Lah wong Kanjeng Nabi pimpun wafat kok. Wa dimaturakan Romo Kyai, likulli syai'in hasudun wa hasudu ma baina sitin aw sab'in. Setiap sesuatu mesti ana panene jare Kanjeng Nabi. Panene umat ini nyong antara umur 70 karo 70. Lah. Mangane nyong sampean kabeh sing gelem tegep pengajian rata-rata wis tua kabeh. Terkenal top tua ompong peot. Iya ya Pak Kyai, iya. Perawan-perawan aja lagi gelem ngaji. Jarang. Mintere kur hahehe tok. Mulane sampean jalu niki jegangan negeri iki apa pindah sampean termasuk besok bareng-bareng karo kiai karo ustaz karo ulama para habaib. Sarang-sarang kali Kanjeng Nabi. Allahumma man ahabbani kana mai fil jannah man ahabbani kana mai fil jannah sapa wong sing demen Kanjeng Nabi bakal sareng ing surga sapa wong sing demen Kanjeng Nabi bakal sareng ing surga. Sholatullah salam. Allahumma shalli ala Muhammad. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing demen maring Kanjeng Nabi bakal sareng ing swarga. Allahumma. Saman demen karo kiai besok sareng karo kiai, saman demen karo habaib bareng-bareng karo habaib, saman demen karo ustaz besok bareng-bareng karo ustaz kiai habaib, saman demen maring Kanjeng Nabi bareng-bareng satu naungan kali Kanjeng Nabi. Allahumma. Tapi anggar sampean demen karo artis Korea, besok bareng-bareng karo artis Korea. Angger teng sawang-sawang wajahe wajah ibu-ibu ngene wajah-wajah jelei kabeh. Orang jelei apa Pak Kyai? Sampean biasa jam 09.00 mesti nyetel remote, nyetel TV mesti nonton sinetron Ikatan
jelai. Sampean anggara penonton Ikatan Cinta, nyong jaluk tulung karo sampean kudu tuku kaca pengilo sing gede. Bisane pakai zaman nyawang wis tua pora. Anggar wis tua tulung aja nonton Ikatan Cinta sing apa ngiket siapa. Wong wis tua kaya kuwi kok nonton Ikatan Cinta jelai temen, ya Allah Gusti. Bangkani nemen. Sing mari nyong enak kadang wong kene nonton Ikatan Cinta ngomongi sembayang tuh apa ke sembayang Isya, malah urung sembayang Isya tapi nonton film disit. Lubar gue nonton TV nonton wonge turu kebladasan sisa. Subuh akhiri ilang gabi astagfirullahaladzim. Raine rai sungkanan gabi rai jelai gabi ya Allah. Jelai wis tua nonton Ikatan Cinta. Sidik-sidik andin ya Allah. Cici. Jujur pak, nyong seneng nonton film sote mbiyen si citong nyong. Paling seneng nonton film India. Oh, jujur. Saya paling seneng nonton mbiyen film India ya. Ini tuh mending jujur apa nane. Si bisane sama nonton film India seneng pak. Sebab satu-satunya film India sing tak cukup nyong seneng. Apa? Susah seneng tetap nembang India dong. Bisa sampean lagi suker nembang. Ora bisa. India nembang. Alhamdulillah. Kayak pengajian sing profesional kayak gitu. Iya, mesti ana iklan nih. Iklan lampu. Suara apa? Iya, apora hebat kaya kunang-kunang gabe ngarepe. Alhamdulillah. Yang ngasih ini wis jatah bubar sih kiye ya. Iya, bensinnya solare senteng nyong paham. Akhirnya kita tak cukup mobil buat apa. Nah iya, jadi zaman sadar bisa nih katus niki pakai lenengi rasa kopi nyong zaman kita diurakan wong watu nang harus bisa rasa kopi dur luar biasa balik tadi wong watu soleha Allahumma iya cekura minamin tok yuk bisa nih zaman ngomong iya pakai maaf kita terang nasi jibai nopo pakai Kanjeng Nabi wuruh cewek neraka karo surga paling akan melebur neraka wong wadon. Bahkan Kanjeng Nabi nganti jeleh pengin mutah wuru wong wadon sing disiksa dibakar digodok maaf meripat diklotok dipangan irung diklotok dipangan pipi disuwel sampai suwel-suwel dipangan dhewe organ tubuh dipangani kabeh wong Kanjeng Nabi nganti jeleh pengin mutah wuru wong wadon kelakuane kaya kowe wong wadon sing primen jawab Kanjeng Nabi wong wadon sing senengane dandan ayu go wong lanang liya giliran karo lanange dhewe karo tau ayu. Anggar pengajian daya kue lambe abang-abang pipi putih-putih kudung ya pikape telik rumah sakit ya ayu-ayu maring pasar ya ayu-ayu coba balik pengajian waluh kudung balongakun wesh busana muslim wesh kantini ngodaster keleke bolong jijik temen wajahnya keleke rambut keleke akenmen maning yowuh giliran gempit kayak gempit curut astagfirullah kayak kue temen ya maaf yuk samun salah paham kula matur kados niki iya wong salah paham borole apa maning paham salah si bisa ngomong aja gue maaf tapi di mana dominan seperti itu mulanya wong lanang kadang nek bang kemarin wong wadon kan kayak ku wis gering-gering dengkuk-ngkuk tok kayak ku barangan cukup mau wis serbet tok kayak ku ya. Ya maaf pak, ana wong wadon wis ireng gendut ora ayu, mambune basang sikile korengen, turune mangap ya kan, ngoroke ngukuli traktor ya kan, wis iki turune mlabruk maning ya kan, barang mlabruk maning wong lanang wani sembayang ora gelem pak, wadah ing karung buang kali bae pak. Lah sing dipilih kapan? Mulane iki pengumuman ibu-ibu pengumuman urut dibuang karung sing ati-ati sampe. Aja kaya kene men pak kiai kaya medeni temen. Maaf. Pak Kiai pripun beta kula tetu sumatun ari surga? Gampang. Silakan pengajian cantik pulang harus lebih menggelitik. Silakan kondangan ayu. Maaf kemana-mana ayu pulang harus lebih mempesona dan menggairahkan. Bagaimana? Silakan masuk rumah nggak pakai kerudung nggak apa-apa karena di dalam ruangan asal rambut rebundingan. Iya dong. Iya bibir tetap merah, badan tetap wangi, pakai busana tidur warna pink yang transparan. Iya, harus ada leman ngangel-ngangel ini. Apa? Wong lanang seneng nem. Boro-boro kaya kowe kiai wong purba sari kadang kelakuane badek-badek kiai.
Atau nayu kondangan pengajian dok ngobalik pengajian rai di sawang angel besengut kayak marmut mambune penguk demek ngentut aduh entut beda entut entut lanang arwadun bi suaranya sejen-sejen yang wis ngerti anger wong lanang ngentut suaranya enak tapi anger wong wadun sing ngentut pepet pepet aku dedek gusti modelnya pada kayak kuih teman gusti yakin yang wong wadun apal nemen pak entutnya benyong apal nemen so yakin wong wadun agar gendut entutnya kayak gini mesti masih sile lempitan tok wong wadun agar gering malah entutnya gede nemen lah wong wadun agar sedengan maaf kaya sing entutnya jelai orang moni tapi psst. Tapi mang bune bacine naudzubillah Pak. Nyong apal nem. Nyong beheran nem engko. Ya nyong heran, bujane heran pake lo maaf. Nyong karo bojone nyong maaf. Sing dipangan padha, lawe padha, panganane padha. Dadi nek tut bacin bojone nyong yakin. Ya Allah, ya Allah. Onder dile kaya yang sejen ya. Wis lah ya Allah Gusti. Iya, wong wadon pokoke luar biasa, nang ndi luar biasa ya Bu ya. Moga-moga besok mlebu surga ya Bu ya. Iya, sampean kon milih surga karo neraka pilih pundi? Hebat teman surga. Coba sampean jawab karo nyo, Pak Kyai yang ngerti pilih surga karo neraka pilih pundi? Nyo masih menang. Bisane menang Pak Kyai, sebab nyo ngisin. Bisane isin, yo lumang sak wong badek dosane akeh. Si bisane ngomong iki Pak Kyai, maaf hitung-hitungan akal yo. Emang anak maaf, serual klopot langsung mlebu lemari, ya langka. Celana klopot mlebu lemari langka. Celana klopot ki kudune dekum ringso di situ. Lubar dekum nembe ki dikopyok, dikopyok disikat. Sikate si klopot gebleg-gebleg guna ya kan. Lubar ki diperas, lubar diperas nembe dibilas. Dibilas diperas maning nembe ki dipe. Lubar dipe maaf garing dentasi. Dentasi nembe ki digosok. Lubar digosok rampung lebokna lemari. Lah nyong sampean kabeh klopot langsung mlebu surga. Halo. Geblok-gebloknya disit. Ya, geblok-geblok nang bapak penting aja kesuwen ya Bu ya. Iya, sampean mlebu neraka ya gak apa-apa Gusti neraka ora apa-apa sing penting neraka geni adem ya kuwi baik. Iya, apa nang neraka geni adem kaya wong kedrip. Lah ya Allah, sekelas wali ya be jawab ilal astul firdausi ala sih ya. Amin nyuwun sewu. Jare ora nyung di ahli surga ya, kan tapi nyorok kuat neraka. Abu Nawas pe sakire kaya kuwi. Siapa mani nyong sampean ka bising dosane akeh nemen kawan bengi mlambra-mlambra. Ya, mulane ya Allah dosa ya. Mulane hebat nemen Gusti Allah, ya Allah. Mulane anane kaya iki ya Allah. Gelem aja salat mugi-mugi diampura. Allahumma. Wis yakin bae sampean. Iya, bisane nyomong iki nyong optimis anger maulid mesti seneng, bisane seneng maaf. Tentang cerita ya, zamane Nabi Musa. Ana wong kelakuane bajingan tengik. Badeg ledreg. Cara wong Tegal ke bangset raimu. Yakin bajingan tengik badek leder. Lubar gue mati. Ya mati kapiken modar. Lu bajingan tengik. Sehingga langkah sing purun nyolati sedulur. Wong sampah masyarakat langkah sing gelem nyolati. Langkah si jipun. Sahire nopo. Nabi Musa ditegur datang Allah lewat malaikat Jibril. Ya Musa, tolong kae disolati jenazah. Bisa ini kula nyuluhnya wati. Ngertos dengan, wong tiang niku kelakuan badek letir bajingan tengik kere teman. Wadeng karung bewis jor kan. Cepet disolati. Kon pengen ngerti, nyon diperintah gusul jari malaikat Jibril. Kon ngerti, bajingan tengik badek letir kue mau wong kue. Kue suatu ketika pernah buka apa singarane nyong sampean kape paham singarane kitab Taurat. Barangnya kitab Taurat ada tulisannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia membaca Allahumma sholli ali membaca selawat sekali dia sehingga apa maaf sekarang sudah dimaafkan oleh Allah karena dia sudah pernah membaca selawat buat Kanjeng Nabi subhanallah lo kene ya nyong sampean kabeh nganti cangkem bembleng jong misoro role apa itu apa-apa ya selawatan apa-apa selawatan selawatan terus alhamdulillah yakin dijaluki nyong sampean kabeh yakin nyong sampean kabeh bakal selamat dunia akhirat Allahumma optimis aja pesimis sampean selama nyong sampean kabeh gelem maulid yakin nyong kabeh selamat bakal kabeh ahli surga kabeh Allahumma
cekuatir mulane kesempatan iki bareng ditata ya Allah ternyata iya ya Pak Kiai urip ning dunia kaya iki nemen ya mangane kur ha ha he he ha ha he cencang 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 tok kaya iki coba ngeris mati kaya apa wong nyong sampean kabeh yo penggembleke kaya apa ngenteni mati tok yo nyar mikir mono be dadi kaya sungkan yakin si bisane Pak Kiai ya bagus ganteng ayu kabeh bakal mati kabeh. Ar mikir mono ke kayong ya Allah, tapi tak sawangnya miki kaget. Pengunjung semene akeh tapi ya Allah tak sawang bathuke pada mumet kabeh. Bisane pada kaya kuwi sih sampean yo. Bare tak sawang bathuke jebulan tulisane setoran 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 setoran. Oh. Kuwi sing datengne sampean mumet ka sine kuwi sih. Ma akeh mutan apa ora purbasane kaya apa mbiyen purbasari nyamit nyun sewu. Jaman semana umah bodol-bodol ora api kabeh reok. Maaf. Jing sore yang meluduk kabeh. Tapi maaf anak pitu esok-esoknya kalau segewadang wis seneng nemen. Amit nyuwun sewu. Siapa saiki kaya apa maaf? Umah pikapik magrong-magrong gede-gede, anak telu. Motor lima, kredit kabeh. Lha ku. Sing dadek nendase lare tak ku asli. Wong nafsu digedeni, wong saiki ki nafsu. Ngampunten Yai, mboten kula cerita kados niki termasuk pripun. Kula lagi ndantuk si ati tok Yai. Napa sih Pak Kiai? Yo jujur. Kula niku urip wis tepasrene karo sing gawe urip. Wis penting cekel omongane guru kula mbiyen. Sin, wis kon urip dunyo gare tenang bae wis. Gelem oh ya kuli rejeki. Kiai nyong ngomongnya iku gelem oh ya kuli rejeki. Mulane nyong tangi turu mesti kaya kitok wis. Maksudnya kalimat niku jero lho. Sapa wong sing gelem usaha bakal diwe rejeki ini. Nyata mulane nyong sampean kabeh sadar. Iya ya. Kula siliku sani urip mutak gawe ya Allah Gusti pasrah. Sementing kulo usaha. Ya ngampun ten sampun salah paham. Panitia penyelenggara sing teng kulo sinten? Mesti teng pondok. Pondok. Kulo gak ada pesantren. Nggih. Bahrul Ulum Putra Putri teng Suradadi Tegal. Ya pesantren niku kulo mboten bayar gratis. Nggih, Putra Putri. Saya itu gratis. Wong kulo pikir setunggal tok. Wis lah nyunde pondok kaya kene nyung rumah wong badeg. Wis lah bukan saupen nyomangani bocah. Besok kegeret melu beli busurga ya mending nyong ae ketok wis. Ya jujur ngapit lah yuruh sewu. Wong kula seminggu mawon beras nggih santri mawon kali kintal kula seminggu. Saestu. Urung bayar ustaz, urung bayar listrik. Ki ambek alhamdulillah gedebuk-gedebuk ki wekan tok. Ki jujur sa apa ya? Kula matur. Ya sa wonten ne apanane pun. Kula mboten badhe cerita-cerita niki mboten gua nggo semangat jenengan ben ta sampean urip aja nafsu tok sing digedeni. Wis apa nane bae, kira-kira sampean di lubar ki mati apa enggak apa. Weh, iya kan ndak mori tak karuan nang ada sing bungkus. Mori. Urung mesti yo, urung mesti. Ngono mori nenteng, mau godhong. Iya. Mau takoninya di duwong lontong, ya ku wis. Ya Allah, titik emutan almarhum Gintus. Iya Pak. Lha niki ta sampean sadar suri sa murka wong kiai kula niku mbiyen wala omongane enak men jin cekeli kon urip aja murka jin. Guru kula mbiyen ngomong enak men jin cekeli. Apa? Ke jin rongokna. Cecek nguntale lemut, cecek aja nguntal gantar keloloden. Kiai-kiai mbiyen ki maaf akeh sing ora apal hadis tapi ngomong titis. Akeh sing ora bedha apal Quran tapi urip nganggo aturan. Kiai mbiyen. Maksudnya apa? Itu kandungannya dalam. Maksudnya apa? Cecek nguntale lemut. Maksudnya nopo? Maaf, pendapatan saya ketemu. Ya pengeluaran 30 kok. Si Ana sisa 20. Lah gue arane cecak nguntal lemut. Aup kepenak. Lah wong sampean pendapatan saya ketemu sebulan kudu setor motor 1.300.000. Gue arane cecak nguntal gantar ke lolo denak. Kelman digawe nafsu jauh. Kayak nyontai siapa nane Gusti. Jujur. Mulane anggere ana Kiai Ustaz Buleng ganteng kula kadang kiai bisane sing kan 100 niki ya. Santri kathah niku satu selanggunge wonten. Pondok bisa 100 niki niki bisane resepe napa? Kula jawab setunggal. Alim-alim jenengan, hebat-hebat jenengan. Wong Jawa kuwi duwe ilmu siji sing ora bisa dikalahna. Apa? Dilalah. Dilalah. Yakin penduku mobil dilalahana. Pembayar ustaz dilalahana. Bentuku beras di dalahan. Ya wis. Lah ngger wong sing paham dilalah ahli thariqah apa? Lillah billah. Wong sing berembrek maring Gusti Allah kepenak kabeh. Wong sampean ora gelem karo Gusti Allah.
Madhep Gusti Allah takbir Allahu Akbar ati mambra-mambra ya pirang-pirang. Mani wong kene, wadon-wadon sembahyang bedhug wo wapur krek-krek udan idi loyang nyurung dentas. Ah! Sembahyang emutan loyang nyugih ora. Pun ngomong apa sampai? Ya nane bareng-bareng belajar yo. Usapanane bae. Mulane wong wadon ya kudu wong lanang kudu sabar ngadepi wong wadon saiki sing model kaya iki ora sabar wasalam sampean. Lha sik kuwi men wong wadon sekar wong wadon biyen bedane adoh nemen wong wadon biyen wah pakaian alami awan bengi ngaune tapi wadon biyen tapian terus wadon biyen mulane anak akeh dulur tok gampang ya. Ya wadon saiki coba ala Pak bojo siji kudung 30 luwe jarane apa. Wong lanang tak kopi loro tok ireng putih maning wadon kene kowe modele kaya iki mun modis-modis. Iya, lambene putih kudunge putih. Putih. Lemburi kaya pocong ya kan. Lambene abang kudunge amang. Pitul lemburi kaya jambu bol ya kan. Lambene kuning. Pitul lemburi kaya tai. Modis. Wong lanang dengkuk-ngkuk tok ya, Pak. Wis sabar, Pak. Tenang. Nyombe sabar kok. Sabar bahaya. Tapi jujur, kalau saya ciptakan jadi ustadz, jadi kiai, termasuk ustadz kiai yang romantis. Saya! Ya maaf, ibu jurnya romelu. Maaf, anggar melu, mesti merindintikan dengan tangan. Pasti. Maning kemana-mana, mesti jamaah berupa kiai romantis. Alhamdulillah, mesti. Apa maning maring mall, maaf. Yogyakarta mall Transmart, mesti tegandeng. Seperti tegandeng, bahaya jukuti pirang-pirang. Aduh, wong wadon ki ngenteng-ngenteng napa ya. Mlebu mall jek bae kaya piye. Wis. Copot wah pragat. Ya Allah, mulane bareng-bareng rasa covid dipun tinggikaken ya Bu ya. Bareng-bareng ya Allah kemutan mati nikmat alhamdulillah. Yang terakhir ar-roja. Nyau sampean kaping jagong kene muga-muga oleh syafaate Kanjeng. Ngarep-ngarep syafaate Kanjeng. Mulane zaman para salat maghrib sering maos. Wal habibul latif turja syafa'atuhu lin kulli ghaulil minal awwal muqaddimi wal habibul latif turja syafa'atuhu lin kulli ghaulil minal awwal muqaddimi wal habibul latif turja syafa'atuhu ya robana di saat kami dalam kondisi terpontang-panting ya robana di saat kami dalam kondisi enggak karuan. Ya Rabbana, di saat kami dalam kondisi lagi kebingungan, hanya syafaat Engkau Rasulullah lah yang bakal memberikan syafaat pertolongan buat kami. Allahumma, mulane sing paling penting target Maulid. Ya Allah, kumpulin dalu niki. Besok undang-undang Kanjeng Nabi, kupingi nyong sampean kabeh pada bolong, pada bareng-bareng dalam naungan satu gerombolan datang Kanjeng Nabi. Allahumma, mireng Kanjeng Nabi ngundang nyong sampean kabeh. Allahumma, amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Ayo sing jai donga jai mawon nggih nggih kula mriki golek berkah yuk. Samun salah paham mangazing donga pakai mriki. Wallahu muwaffiq lil muthoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.